dan marang pondo kalamun kodi pola yumandu kamauhu tanazah kauli wa bili wariyati bihi asnafi min kulli nari naruruhu dalilun liqalbil inda jahli wa hayrati kawurati kon niku niko agamane saben bengi lan saben rino ukur saben dino sebab sakae penggede padha mikir wadange dhewe padha raja samarepe dhewe kalamun kodi bola yumalu sama ana kauli babi